Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Fama min nabiyyin illa walahu sahibu. Maka orang anak iku min nabiyyin saking nabi illa kejaba itu walahu kabeh nabi sahibun sahabat, ya. Sedaya para rasul kagungan pendamping. Istilah ini ku sahabat termasuk Kanjeng Nabi. Sahabat niku orang yang terdekat, sehingga mereka dekatnya itu ingin mengikuti jejak. Jadi ini supaya dipahami, sahib sahabat bagi para rasul itu jaminan orang yang setelah rasul menjadikan pegangan, menjadikan panutan. Niki jaminannya Kanjeng Nabi. Sehingga orang terdekat tapi untuk jaminan. Jadi kalau begitu pengertiannya mboten mesti wong perep. Ya. Jadi nek zaman Rasul anggar sahabat, orang yang terdekat itulah disebut sahabat. Sehingga pengertian sahabat niku orang yang mengikuti jejak lelakon ya tadi bihudahu. Nah, sehingga dia itu di dalam hal perjalanannya niku merupakan setunggaling tiang sing akhirnya mendapat kepercayaan. Gitu. Sahabat Kanjeng Nabi merupakan orang yang mengikuti petunjuknya dan untuk memberikan petunjuk orang lain. Ini diperhatikan. Mulane kudu paham, ya, orang dekat kadang-kadang membahayakan juga. Dalam pengertian dia dekatnya tidak mengikuti jejak gurunya. Sing kula raosaken niku zamane pengarsa abang. Orang mengaku-aku dirinya itu dekat, malah cucuk. Tapi dia itu tidak menjaga apa yang disebut kepercayaan seorang yang terdekat. Niku lho. Niki sing supaya justru orang itu malah terbalik. Nah, sehingga dia itu mengatasnamakan abah riyen ngoten. Zamane kula dadi pengurus yayasan perwakilan niku mboten pilihan, yang ngangkat abah riyen nek abah tasih sugeng. Wong dadi pengurus niku langsung abah arisan iki kan pilihan Jadi dudu senenge wong sing dipercaya, padahal hakikat pengurus yayasan itu semata-mata khidmat. Jadi yang pilihan kan senenge wong, guru baruan abah seneng. Sedangkan orang yang ditunjuk oleh abah itu orang yang dipercaya sebagai corong. Istilah riyen abah itu saat niku sebagai corong. Jadi ibaratnya kita kaset ngoten niku. Mboten saged ngolah ngalih suarane sesuai dengan aslinya. Niku karepe ngoten. Nah, sehingga pengertian teng mriki ya tadi bihuda, wong sing nuruti mengikuti jejak petunjuk Kanjeng Nabi atau para Rasul. Nah, wa yaqifu atharahu, netepaken ing dalam labete iku wong manut. Jadi apa-apa perbuatan sing diikuti para sahabat nikulah dilakoni. Kaya niku
Sehingga dua keyakinan dengan apa yang saya ikuti itu benar-benar dadekaken wujud asal labet kayak niku. Nah, sehingga wa yadhabu madhabahu, jadi madhab pimpinan semua aktivitas kehidupannya itu niru. Jadi gambarannya kayak kopi, ya kopinan asline Kanjeng Nabi sahabat kopi. Nek kula gambaraken kaya niku asli kadudu kaya niku, tapi semuanya persis. Huruf gede muncul gede kaya niku, tanda tanya muncul tanda tanya, titik muncul titik, kopi, tapi dia tidak asli. Niki nek kula gambaraken kaya niku para sahabat. Jadi makna ya tadi muhda bihuda ya wong sing oleh pituduh, sebab pituduhe mau netepi apa labet. Nah, sehingga mendapat jaminan dari Rasul ya sakwise beliau wafat untuk pegangan hidup bagi orang-orang yang setelah beliau meninggal. Wa yahdi hudahu, lan maringi pituduh maring wong sing dituduhaken. Nah niku summa ya alufu maka nahu wa yakumu maqamahu, banjur menjadikan ya menggantikan maka nahu keadaannya iku setelah Kanjeng Nabi tidak ada, wa yakumu ya kedudukannya maqamahu ing dalam tingkatan sawise Rasul mboten enten sahabat yang begitu mendapat titel orang yang untuk berhak menunjukkan. Nah, yakni Buddha. Jadi setelah beliau mengikuti jejak Rasul, niku orang harus diikuti. Niku karepe dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Lah hingga kedudukannya itu beliau sebagai pengganti. Niku satu kepercayaan. Nah, kepercayaan yang menyangkut istilah kehidupan manusia. Begitulah sunatullah yang diberikan kepada hambanya, yaitu Rasul. Sehingga saat niku kejadian kegelisahan para sahabat setelah ada peringatan pengemot sing Allah qalatil a'rabu amanna, ngucap wong-wong Medina yaitu Abdullah bin Ubay karo kanca-kancane. Nah, amanna kula niki ya Rasul wong sing iman. Riwayate piyambake badhe matur Kanjeng Nabi yen pan melu perang ngoten niku. Nah, dipun elingaken dening Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi kullam tu'minu. Aja ngucap menawa sira ingsun iman walakin kulu ananging ana sapa wong akeh mau ngucap aslamna. Kula Islam kaya niku. Dan ini sangat jelas genah teng mriki. Perbedaan antara pengakuan seorang yang mengaku iman, dibolehkan dia mengaku dirinya seorang Islam. Kaya niku. Niki mulane Imam Syafi'i membagi ya macam ingkatane wong ngaku iman. Nah, awit imane para malaikat beda, imane para rasul, imane wong-wong sing dipun sebat makbul, yaitu siapa? Wong mukmin, wong iman tapi kategorine imane makbul, keterima. Jadi nek keterima ngerti enten petunjuk sing Quran. Lah dawuh kulam tu'minu walakin kulu aslamna kan berarti secara syariat enten cara primen dadi ora oleh ngomong yang iman. Nah terus ayat walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Lagi kan penjelasan Quran genah men ayate mboten istilah ya bahasa istilah silihan tutup jelas.
Jadi antara peringatan Allah wong ngaku iman dicacat diciri nanging ngomongan yang Islam. Sebab teng wingi ayat iki walam mayadkhulul iman fi qulubihim. Penjelasannya kan genah. Sebab nalikane iman nang jero ning ati. Berarti kan genah. Bisa nemono yombo, ya ora bisa. Lah nggo ngrobohi ngoreksi milang-milang kenyong ana iman apa orane. Niku kan ayat nih, wong iman nang jero ati yo. Kan koyo niku. Bisa ngomong ngene ya ora weruh. Sebab niku genah Quran, sing arane iman ya nang ati. Lah atine ana imane apa ora? Ngoten. Jadi anak belajar ilmu tarekat niku makin terasa nyentuh sekali. Iya. Wingi-wingi ikut bahasane ayo kowe lah saiki terasa di dalam hati nyentuh gitu loh. Oh iya, makin jelas apa yang tersirat dalam Al-Quran bukan bahasa syariat saja, tapi yang lebih dalam adalah bahasa asrar. Sebenarnya apa sih? Berarti kita itu bisa mengetahui ada iman apa tidak, bisa diketahui. Kesimpulannya kayak gitu. Jadi aja muni yo dene wong sing enteng ngerti iman ana apa orane niki teng Qur'ane wala mayatul iman fi qulubikum nang jero ati. Nah, apa nang jero ati kita bisa merasakan ada hatinya. Satu. Nah, kepada orang lain bisa diketahui, bisa juga hadis kayak itu. Sehingga untuk mendeteksi di dalam seseorang rohnya itu ruh lagi bukan fisik. Datang beri kalau balik ini dalam keadaan roh itu yang dilihat di ruhnya, rohnya yang melihat ruh lagi bukan fisik. Saya gambaran ilmu sing jurus roh karo roh hubungannya batu. Anak fotokopi nggo ronsen. Kenapa nanti tembus jantung? Ayo, coba ilmiah pripun niku. Angger ronsen niku kan jerone katon foto. Alat sudah bisa begitu. Lah primen ya, iya mau ke alatnya di sana. Itu bagian dari ilmu yang disebut ilmu batin. Itu dicontohkan untuk lebih memperkuat posisinya wong berpikir. Lah yang ngerti pikir, otot nang jero bisa katon, berarti tembus. Lah yang nembus apa? Ayo. Bisa nang jero jantungnya penyakit anak, oh dipoto ke wong kena penyakit ginjale katon, kencing batuk ya katon, bisa tembus mana ya? Alat-alat. Lah alat yang mampu menembus itulah dipun sebut tadi ruh, mampu nur yang dilihat di dalam barangnya anak. Ginjal kenang kencing batu, jerone katono watune fisik, tapi bisa dideleng sing jaba. Alatnya apa? Anak tembus pakai sinar X. Lah niki berarti nur koyo niku roh. Wis kira-kira wis bingung apa wis nangkep? Jadi aja ngono kaya Gusti Allah aja. Wis. Jadi kalau kita mau contohkan wong Qur'ane anak perkara niku pun sebab gaib akal susah nyambungnya, tapi kalau panjenengan yang dironsen beli menurut orang adil, usus bisa dideleng ngomong kayak apa? Wong pas ronsen, oke, soalnya kalau pengalaman ate dironsen, ini harus operasi sebab ada sepasang kayak kencing batu. Nah, barang pun dirongsen berpuasa, nurut puasa. Begitu ketika praktek 1 hari tidak makan 1 malam, esoknya jam 10 dokter bolu. Begitu dokter, putusan dari dokter harus foto lagi. Sebab ini ada gambar meragukan bagi dokter yang lain. Foto mana? Barang di foto mana bersilang kayak gini. Berarti intine nikulah alat sing kaya niku bisa terjadi, tapi sing jelas bisa nggo dasar
Oh, wingi anak kerawang-kerawang watu kayak bentuk tengah pakai. Jadi jare ceritanya kayak wijine gandul. Ringi-ringi nang jero wonten cilik, tapi fotonya ketangkep. Tapi begitu akan dioperasi nyatanya bisa hilang. Lalu bisa mau hilang ya gambarnya mana? Berarti yang kayak gue foto wingi, ronsen wingi, gendana wujudnya barang pengetahuan. Manusia juga gitu, mungkin ada batunya, tapi barang di ronsen yang lain waktu bisa hilang. Ibaratnya kayak niku. Lah, niku sing disebut kula ngomong gambaraken wau, kula dekatkan pengertiane. Mari wau, walam mayadkhulil iman fi qulubi. Wingi ana ronsen maring Abdullah bin Ubay. Ngoten nggih? Begitu satu saat Kanjeng Nabi ilmu diwen pengertian di Kanjeng Gusti Allah, baru oh iya, jadi yang kaya berarti kan jero langkah iman. Kanjeng Nabi diberi petunjuk, saiki kudu disi atine. Lakinu mau takum diajari diulang. Mau takum ketika kosong hatinya tidak ada iman disebut mati. Mau lah niki diisi sing isi Kanjeng Nabi. Niku prosesnya kaya niku. Jadi bisa diketahui, dideteksi kaya niku lho. Wis sing bingung bae. Sing bingung napa kaya orang mudeng. Mudeng napa dereng? Mudeng ya. Lah niki ya Allah, memang rumit sih. Abang mau ninggali petunjuk kemawon. Riyen boten sempat hanya sebatas ya sing penting-penting mawon oleh didik maring kula kaya niku. Sehingga kepahaman jeroan niku Masya Allah. Sehingga ketika orang sudah begitu mampu apa yang seperti tersirat dalam Quran, walamma yadkhulul iman fi qulub. Berarti Allah wis memberitahu karo Kanjeng Nabi sing ana mana ndang ati. Lah bisa ngerti. Pertanyaannya ya sebab bisa ngerti ya ngerti dong niku mah humu khulafai ayat niki kan menjadikan orang ngerti apa orang berroh bicara Gusti Allah yen wong panarane anak iman yang nang jero ati lah cara terus saya ngomong berarti bisa diketahui hati bisa ayo niku sebab keterangannya sing anak iman jero artinya kalau Allah wis mena bapak ya kayak wala kamu tunna itu pengertiannya jangan kamu mati sing maringi Allah kok sing main ketentuan kenapa kita jangan mati maksudnya apa berarti belum mati harus sudah iman maksudnya kayak itu ya yompung nah nih mulane nggo hati-hati para ulama syariat hal-hal sing pelik durung nyambung fahami secara mudah. Wis ngerti wong wis ngaku Islam dianggap kan kaya kowe wong jaminane Quran wala mairul Islam oleh ngaku. Tapi soal iman lah niki sebab di syariat ada dusi sebab wong Islam. Wujudnya wong gawe iman apa ora lah niki sing perlu dipun sebat Imam Syafi'i wong sing makbul diterima pengakuannya ngerti oh kapan yang main diterima jerone kudu anatine anak imane itu berarti kan paham lah saya ingin mendeteksi ning awake primen ya nyong anak imane tentu ilmune gampang kenyong layune ning ngendi imane anak beli sebab ketika orang man amila sholihan min zakarin aw unsa fa huwa mu'minun. Nah, wong lanang apa wadon nalikane berbuat amal saleh tegese nglakoni kebagusan perintah Allah. Kowe kudu dasare fa huwa mukmin tole wong mau kudu iman. Nah, berarti dasar wong mukmin oleh nglakoni amal saleh seperti apa fa huwa mukmin? Ayo niku, dasare iman. Berarti wau rujuknya balik ning dawuh qolatil a'rabu jerone iman nang ati. Lah mlayune ning ndi ngamale?
maring Allah apa li? Bisa dok mana nyambung beli. Nggo ngukur nyong ana imane ketika ngamal maring Allah ning ngendi? Lah diringkes wong ahli tarekat awale ketika zikir ilahi antama sejane ning Allah to. Mulane kula kan sering ngomong. Bisane ngomong manidane dikir ya ajeb bae. Lah kula kan sering ngomong bisane ajeb. Entres. Gamblang. Niku karepe ngoten. Jadi nek murad ngarepaken setiap ayat itu mengandung makna zahir lan batin perlu dikaji di dalam amalia kita. Orang monggo go pepek-pepek tok tinimbang ya wong urip ya aja. Maksudnya ngoten. Nah, jadi para sahabat didikan Rasul sampai semacam itu. Mengerti ilmunya apa yang dimiliki Rasul. Ngoten niku. Jadi men oleh keluperan, jadi sebab maupun sebab wa yaqifu atharahu petetepan ing dalam labete wong loyalitas. Ayo niku namine wong sing itba ya zahira wal batina. Zahir batin niku lah jaminan Kanjeng Nabi, ikuti dia. Mulane dalam pengertian sing kaya niku dadi sababe summa ya lufu meningkat atau dadi perubahan ing dalam keadaan iku wong wa yakumu maqamahu ing dalam ganti kedudukane sawise Kanjeng Nabi seto lha niku. Nah, di dalam hal semacam itu dasarnya Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah pun jamin. Jadi ini kayak gue ya kedudukannya. Apapun yang dilakukan Rasul pegang kepada sahabat. Ya niku. Sing weruh dhewek ya niru wis weruh jumenenge uripe ngerti. Apapun yang beliau obah-osike diweruhi ning para sahabat ditiru. Nah, jadi langkah-langkah sahabat itu weruh makane. Sing didhawuhaken Kanjeng Nabi ya tiru. Tindakan sing ora diucapna tapi dilakoni rupa penggawe iya disakseni. Apa bae diweruhi dening para sahabat terus mudhun diyakini. Ora dikomentari ora. Lah niki lah sing dikarepaken wa yaqifu atharahu datobaken oleh wong mau labete munggah. Dadosaken maqamat wa yaqumu maqamahu. Dadi dene makom tingkatan sing kaya niku menduduki sebab tingkae niku nek bahasa keren niku loyalitas tinggi. Ya niku. Nah, niki sih bahas masalah etika, berarti kelompok sing kaya niku ilmune enten spesifik. Ya, begitu juga di dalam hal apa yang dikatakan difirmankan oleh Allah, innama waliyukumullah, insya temene ya wong-wong sing dadi wali ya, wong-wong sing dadi mriki maknane penolong ya, yang memberi apapun segala-galanya itu wali-walimu iku Allah. Dadi sing wandelan ya, sing njaga sing main apa bae disebut tembriki makna fa inna ma waliyukumullah. Tembriki maknane sing raksa, sing jaga apa bae lah, sing memberikan pertolongan. Jadi niki dikarepaken wong niki sing dadi waline siapa manusia? Allah. Jadi Allah itu Rabbul Alamin. Jadi jaga semua makhluk. Nah, begitu juga maring manusia diwakana innama waliyukumullah. Nah, wa rasuluhu, terus Rasul penjaga kamu setelah Allah. Nah, terus teng mriki walladzina amanu lan wong sing padha iman. Nah, niki karepe dipahami supaya paham.
alladzina yuqimuna sholata lan wong akeh sing ngaku iman lan wong mau padha jenengake salat. Lagi kedudukane wong mukmin sing lakoni salate bener ya. Terus wa yu'tuna zakat lan ngetokake zakat. Dadi wong iman nglakoni salat zakat. Garis besar ngoten. Wa hum rakiun lan wong apik mau padha ruku. Rakiun kuwi ora kaya sujud. Lah niki teng mriki Quran nang gambaran wong sing rakiun. Dadi ketika orang ruku digambaraken kok wujude wong manut. Terus wong salat iya aktivitas menggap takbiratul ihram sampai salam itu menanggung makna zahir lan makna batin. Niku. Jadi orang sholat ngolang ngali anggota karo nutus suarane. Tapi roe sing sholat. Primen carane lihat iki. Nang Islam koyo iku hebate. Nah, sehingga tembriki dipun seban sing disenang sing dimaksud sing dadi pengandelane sirah. Ape iku Allah Rasul lan wong-wong sing ana imane, tapi wong mukmin mau alladzina amanu wong-wong yuqimuna sholata wa yu'tuna zakata walladzina wa hum raki'un. Niku wong-wong sing padha ruku. Nah, jadi wong mukmin ya niki nerusaken wau. Kanjeng Nabi niku andalane Allah. Lah mulane termasuk nomor loro Rasul, sebab Rasul dipercaya sebagai utusan. Gue cekelan. Lah terus kok terus wong mukmin. Lah niki sahabat. Sahabatnya itu Rasul. Tapi kok mendapat kedudukan oleh Nabi jaminan setelah saya meninggal. Berbekal sebab apa ayat ini wong sing enten imane niru ning Kanjeng Nabi. Salate ruku di bidang materi itulah dia melaksanakan zakat. Niku maksudnya waten wa rakiun mereka sama-sama ruku. Ketika dilihat itu untuk bagian wa mayyatawallahu wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghafilun. Lan sapa wonge sing mau gandulan maring Allah lan utusane lan wong-wong mukmin tegese wong sing mengo maring Allah beli gelem. Nah silakan niku sabalike wong sing mengo maring Allah lan wong sing padha iman umpama ana siji wong nolak maring sahabat wis langka kedudukane kan sahabat make tabiun tapi terus nganti ilakhir dari lah niku wong sing nolak wis sarak genahe ana wong talqin sawise wis ditalqin dadi murid arane niku wong sing wis ikhwan toli nolak kedudukane kemursidane asale Kanjeng Nabi ilang sahabat abano wis nolak atine niku teng mriki dipun sebat wa mayyatawallahu wa rasuluhu walladzina amanu. Dadi yen ana wong kaya kowe berarti menurut dawuh Gusti Allah teng mriki kemursidan itu loyalitas sebab dasare niki. Niki kula nembe paham. Wa kanu sing mau dipun sebut fa inna hizballahi humul ghalibun. Wong sing selalu anggalane ya mari Gusti Allah maka wong-wong mau bakal entuk kemenangan. Jadi mulane wah niki rumit iki berarti teman. Nah, jadi yang kepengin hasil niku wau ceklan sawise Allah ngutus Kanjeng Nabi sedo ya ganti terus lha niku wau sing disebut makana wa yaqumu maqamahu. Rasul meninggal menggantikan kedudukan, sahabat meninggal menggantikan kedudukannya tabi'in meninggal tabi'in terus nanti tekan Kanjeng Syekh mengganti kedudukan di bidang masalah wa waliyakumullah wa rasuluh. Niku mboten dadi tindakan sing dilakokaken semulanya apa? Ada alasan. Siapa orang yang alladzina amanu wa kanu yattaqun. Nah, niku para sahabat dijamin
Begitu juga kemursidan mulane syaratnya. Nah kemursidan mau ngesohe wis tak ketahui muridnya guna, tapi orang di sini orang lembut sebab tidak ada dia kayak gue. Mungkin dia itu Twitter ya, memang syekh, tapi orang makzul, orang bisa. Pun bisa bedakan. Insyaallah. Niku dong. Jadi syekhun sahih benar alim, tapi orang anak makzul tidak diizinkan. Contoh Rasul yang diizinkan untuk menjadikan khalifah pertama Abu Bakar. Kenapa bukan menantu sahabat Ali? Iya. Bisanya debatkan. Itu kesannya. Kedudukan semenjak itu sudah ditandai ketika Rasul masih hidup. Nah, ini kok gambarannya koyo. Melaksanakan sahabat Ali wisara lumrah ya. Ilmunya yang alim, Madinatul Ilmi wa alim babuha. Tapi kedudukan khalifah setelah Rasul sahabat sadar. Sebab tidak pernah melihat kejujuran Abu Bakar yang diberikan kejujurannya dinilai oleh Rasul. Sing nilai jujurnya imane kowe Kanjeng Nabi itu siapa-siapa. Mulane kedudukan disebut Abu Bakar As-Siddiq. Mulane ku sahabat sadar Ali sebab waktu niku kan pada berontak sing seneng maring Ali. Ora setuju. Sahabat Ali jawab dudu nyong sing gantene khalifah nyong udah niku nganti ngoten nggak saiki kan rebutan ya. Wah niku gambarane kaya niku. Nah, milo di dalam hal makomat niku waksul. Semua apa yang dilakukan oleh sahabat menjadikan tingkatan sebab akar labete keluberan niku hubungannya roh. Dasare hadis tuba liman ro'ani wa amanah. Bejat bagi wong sing weruh. Nah, weruh diikat wa amanah, iman itu menyangkut ikatan batin. Yang merutuk raket iya, tapi imannya langka. Orang direken tuba. Ngoten niku gambarane. Jadi tembriki memaknai orang belajar thariqah itu kudu paham spesifik ilmune khusus. Yang orang paham khusus ilmune, wah disindir Imam Ghazali. Oh ya gue orang paham ya wong wis aja turusi kowe wong. Ngoten Imam Ghazali. Terus nang kitab Hikam atau ilah ya kaya niku. Sebab beliau paham bener. Oh ya niku. Jadi hal-hal untuk mempelajari inna sehingga Imam Ghazali dawuh inna akhassa fi hadhihi thariqati. Sak temene secara spesifik nang ilmu kiye, ilmu thariqat. Nah, bita'alif ya nganggo ilmu tok ora cukup bal bidzauqi nanging nganggo roh. Jadi tingkat pertama ilmu niku merupakan sesuatu hal keharusan. Tapi bukan satu-satunya. Sebab sehabisnya memiliki ilmu harus mengetahui dan mengerti tentang rahasia ilmu ini apa spesifik ilmu batin yaitu ilmu thariqah. Sebab mengandung manasir rahasia. Jadi dimaksud panjenenganipun Sultanul Aulia bagi ilmu yang kali lan niku thariqat wilayah ilmu batin yang dibicarakan hanya ilmu rohani sing menyangkut perbuatan apapun yang tersirat tadi bentuk wilayah ini nang ilmu roh dibagi bentuk wilayah. Lagi ilmu thariqat grempuk niki, nah ilmu syariat orang anak. Oh ya niku. Boten enten teori ini ilmu syariat. Dadi ilmu yo niku ilmu thariqat yang dibahas sehingga ngerti wilayah yang roh enten wa betul latifatul qalb latifatul ruhi nomor loro, kemudian nomor 3 latifatul sirri latifatul qafi latifatul aqwa latifatul nasil latifatul jasad. Ngerti wilayah. Nah ilmu syariat sih ngerti. Ayo niku mboten enten.
Jadi bagian wilayah yang roh nikula. Jadi siapa sih ngajar Kanjeng Nabi? Mulane agar dibahas, masya Allah. Sehingga nanti wilayah nanti apa yang tersirat oleh Rasulullah SAW. Inna fil jasadi mudghatan. Saat temennya nang seruni jarat iku enten kempalan getih ila soluhat jasad kullu wa ila fasadat jasad kullu ala wa qalb. Kempalan getih yang kowe mau getih bagus sawang sakocor. Yang kowe mau sakit ya maka pang sakit sawak sakocor ala wa qalb. Eling-eling sing disebut kon ati. Lah pun titik. Niki Rasul garis besar manusia itu tergantung ini. Nah, kalau sering gambarkan yang bisa mendekati kepahaman. Nek kalau gambarkan mobil onderdile warna-warna, ring, wah macam-macam rantai ketem macam-macam. Tapi semua unsur yang vital itu dinamo. Si mengandung setrum. Jadi apa baik niku dinamo menjadi prinsip sebagai penggerak. Lah nek kalau dekatkan pengertian hadis niku ibarat manusia nang mobil niku dinamo penggerak. Oh ya niku. Apapun ya bahan bakar dan sebagainya niku wau sebagai penunjang. Tapi sing gerakna niku dinamo nah, sehingga hati niku sing kurang. Lah niki Gusti Allah sing paling ilmu dateng aja. Jika Kanjeng Nabi metu wa ma yang tiku anil hawa Qur'ane orang ngomong ya orang anak omongan si Kanjeng Nabi karena nuruti hawa ora. Maknane niku berarti walaupun hadis tapi ilhame Allah. Mung dudu Quran kaya kuwi lho. Yen Quran beda karo hadis. Hadis kuwi langsung dawuh Kanjeng Nabi, yen Quran iku nang Lauhul Mahfuz wahyu sing gawa malaikat Jibril. Nah, pun titik dene Kanjeng Nabi ngendikan kuwi dudu hawa, langsung sing Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa wa innal jannata yal ma'a. Jadi apapun metune dawuh ucapane Kanjeng Nabi kuwi juga oh ya niku. Lah mulane setiap unsur yang disampaikan Rasul termasuk hadis niki berarti petunjuk ke Allah. Yang wis kaya kowe saged dipun pahami. Kula panjenengan wilayah hati saiki digoleki atine ana penyakit. Nah penyakit apa? Nanti bisa diketahui. Sehingga teknis cara untuk menyembuhkan hati itu tadi dengan cara zikir. Kula ringkas. Zikir mampu menyehatkan penyakit sin roh dengan cara zikir. Niku sehat. Sehingga lu ketika untuk menyehatkan semua rantai kaitan cara mobil, seher apa onder dile mobil ikut dioperasi mbok sehat kabeh. Lah gambaran kula aturaken wau ibaratnya mobil niku wau hati. Sebabnya apa? Anggur sehat kabeh. Ya. Sebab cara ilmu kesehatan, ilmu hayat, fungsi hati itu mensucikan darah. Darah men sing dibutuhna kita, peredarannya men bersih. Lah niku sing milah-milah penyarine hati. Sehingga niku kumpul diukur nang Kanjeng Nabi teorine siapa orang terkata sebab hatine sehat. Jadi fungsinya kan itu jadi mengumpulkan sari-sari makanan yang dimakan kita, kemudian disimpan, diover jantung, kembali paru-paru, seluruh tubuh balik maning, hatinya sing bersiakan. Dengan seluruh aktivitas roh supaya bersih, pokok ini dibersihkan sebab mengedarkan seluruh aktivitas roh ke seluruh tubuh. Yang kaya kue zikir supaya tubuh gampang oleh sehat, orang cukup hati sing zikir, tapi seluruh tubuh roh melu zikir.
primen lah niku wau. Teori ini ketika ditalkin kalimat jahar thariqat namanya thariqat qadiriyah, praktek oleh ngucap lisane moni roe ngerasa kena wilayah ngerasa kena lah dewek-dewek sejen karo ilaha yen la sing sore mudel anjok mutak lah niki rasa berarti yang kerja yang suara lisan. Begitu wilayah roh sing sore mudel anjok mutak niki dirasakna lah. Begitu juga ketika merasakan zikirnya ilaha ilah, dua wilayah roh antara khofi karo ruhi wis ngrasakna ilaha. Begitu illallah ngrasakna wilayah roh wilayah roh nang wilayah sir karo qalb niku tumiban terakhir supaya Allah nanging sore susu terakhir illa dhuwure Allahu ing sore susu la ilaha illallah pas lha niku kerasa bener yen wis kaya niku berarti rohe seluruh roh wis zikir kabeh. Ki nyambung apa mantuk? Usahakan, memang orang spontan pinter. Latihan terus. Untuk melatih spesifik itulah Rasul semenjak Rasul diadakan yang disebut Sufia. Tegese tempat untuk pembersihan jiwa zaman Kanjeng Nabi. Mulanya pembersihan itu zaman Rasul ada. Mulanya mengisor para mursyid tarekat dipun sebat nikulah kholwah. Menang tarekat kita apa bukan kholwate nanti bisa orang mesti kudu nyepi sebab nyepi nak pasar nyepi ada wong orang bisa nyepi bisa sing nyepi atin bewekan orang bisa nyepi kemutan duit yarane orang bisa nyepi. Jadi maknane wong uzlah niku dari perkara rohaninya niki ilmu apa niku hebat. Jadi orang nyepi orang mesti kudu dewekan bisa rame nemen kemutan yo lho yarane ora dewekan ana fakti gitu. Niku jadi menyendiri dalam pengertian teori ilmu tarekat menurut Abano itulah orang yang melepaskan selain Allah di dalam hatinya. Itu namanya dia sendiri. Hanya Allah. Mulanya prakteknya kudu ngaji, orang ngaji beli paham. Mulanya di mana-mana dia akan merasa bersama Allah. Lah niki cara istilah ibaratkan ilmu tarekat dipun sebut maqamut tareq, tingkatan yang tarekat muraqabah. Muraqabah mereka maring Allah. Pertama orang ditalqin tingkat mubtadi itu belajar zikirnya yang benar. Apa maksudnya? Maqam ahadiyah nyuwijekaken maring Allah dimiliki dulu. Itu diprioritaskan ketika zikir jahat. Apa maksudnya kula? Niki zikir jahat prioritas sampean bener zikire. Ngoten. Lah dengan cara zikir yang benar itu sudah hebat itu. Kedudukan zikir ketika sudah menguasai lisan dan rohnya sudah dikuasai. Terima maksudnya kula dikuasai. Zikir dan roh sudah menguasai kalimat Allah primen kalbe merasakan. Ya, ketika zikir lisan dan rasa sudah sama, dan ini karena wis menguasai. Lailahnya sudah dimiliki oleh dia ketika zikir. Lah niku wong niki menurut pengesahan disebut wong sing zikir wilayah sultanul zikri. Wis tingkat masuk klasifikasi niku. Nah, niku pun sebab wilayah tauhid niku lah wilayah wong sing wis muwahhid. Lah niki ora urung labil, durung stabil, labil. Mulanya memerlukan perjuangan. Sampai nanti masuk tebus ketika saat itu sudah begitu ditulis sebab wilayah yang ditulis masuk ke wilayah sir. Mulanya cara kita Mbah Muslim wau ya bisu ala sweda il qalb memusat rohnya ketika illallah
itu di wilayah ati wis ana cak balik di mana ya kaya mau terus disebut koyo niku ketika. Nah, jadi nek kula panjenengan wis nengklen atine koyo niku oleh zikir. Aja muni 1 sawidak 5. Sepisan 1 kali zikir Allah janji. Fadkuruni adkurkum. Zikir mesti nyong eling. Artinya cara doa Allah pan ngijabah. Iku. Dak alin artine niku lho. Kula wone bunyuk wis mikir keprimen dan itu. Baru iya. Kau tadi kau tembus. Jadi kau bocah jadi bayi kau, sama jadi bocah bayi. Orang tahu jarak jauh. Nangis. Oh ya jel. Nangis orang susune beli film. Oh ya ke gagal ngukuri. Si ngukuri boken. Enak. Jadi makan di pakane ada nana tindik bocah wadon bayi dialog tindik. Sini dikit siapa? Nyong mantakon supandi jelalatan tapi beli oli-oli orang ngomong tapi kayak ditindik isukandi. Yang kedua apa ini berarti orang gak mobil apa-apa tapi panu gak mobil anak sepenak. Itu aja kok repot. Nyekal duit orang tapi kepengen tiana lah kepengen. Wah apa duit cepat. Lah suka di sini. Kayak Kanjeng Nabi kan. Asalnya kan Siti Fatimah turunnya nampil ke tepe. Disindir dening sahabat. Tunggu ning Kanjeng Nabi. Kok aja ngomong kayak kowe pantuku kasturian yang bisa. Memang ujian lagi ngelatih. Mari anak-anak kayaknya. Amane kayak gunung Uhud pan tak jaluk dadi emas beli kamu atau main yang gawada emas. Berarti kurang triliun. Nunggut gede nemen lho. Gledakna Mas murni. Maksudnya apa? Niku artinya apa? Tidak usah dijogrokan Mas. Ora usah. Tapi butuh babe anak kayak kowe yang matakon. Sugande jogrok tapi angel nemen uripe. Oh, padha bingung. Niku lho. Niki kula ngomong mboten ngawur. Bu prosentasenya sapira kula merasa oh iya. Kula mau ya guru kaya Abonom. Lagi belajar tapi ketinggalan niku rohani Abonom juga terus mboten niku kula panjenengan. Amin. Guru-guru yang meninggal itu selalu ngirimi maring sing dipercaya. Oh niku. Wow sebab inal arwah sak temene pira-pira roh iku bisa dadi blueberry kaya niku. Tujawibuhu minal arwahil masyayikhi ila sahil haji. Roh-rohe guru-guru sing wis ninggal ben nyileni milik maring guru sing urip. Jadi ora usah khawatir kita. Nah, itulah gambarannya ngoten. Milo di dalam belajar thariqat ikatan rohani itu sangat prinsip dipahami dan diyakini. Niku intine ngoten. Niki makna teng Quran dalile wau. Di garis bawah itu innama waliyukumullah sebab kadang-kadang kita perlu apa? Walau semua mabe oli kalau niku penyakit niku sing Masya Allah. Niku sing dadi sababe ancur belajar thariqah niku lah bisikan sing jare apa sepuh hati-hati ngoten niku lah. Sing ini itu padahal Quran wae innama waliyukumullah wa rasuluhu walladzina amanu. Lah kedudukannya musik walladzina amanu. Wong sing beriman. Ya. Wong-wong mau sing oleh koyo niku wau yuqimuna shalah wa yutuna zakata wa hum raqiun. Lah niku sebab ana wilayah roh wong niki padha oleh ngakoni mandat sing Allah. Ayo nek kaya Rasul mandat sing Allah, sahabat mandat sing Rasul, terus nanti ila akhir dari iku gambarane kaya niku. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dibuka atine. Pengajian-ngajian oleh kula panjenengan derek datang Rasulullah, datang para sahabat, datang aulia ilahi, guru kita.
Mugi-mugi ampun luntur rusak isi kenceng menjadi selamat berkali. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.